ainan kelawan kahanane au nau'an tomaceme biirsali jari hati kelawan ngeculake hewan pemburu au nahwis sahmi utawa sepadane anak panah. Syarat yang keempat dalam berburu adalah qasdus shaidi ainan au nau'an biirsalil jariyah au nahwis sahmi. Ada niatan berburu baik secara ketok moto kahanan mangko ya wong ku gampang ngarani nek pancen berburu au nau'an to macamnya. Artinya tidak mudah dibaca, hanya pemburu-pemburu tok sing ngerti nek berburu dengan cara biirsali jariha, melepaskan hewan pemburu au nahwis sahmi atau melepaskan anak panah, tombak, beduk, arit, kok alante, kok balangke. Nah, beduk barangake niat berburu. Nek ngono ya ora halal. Nah, misalnya orang sengaja kok wis mati ya ora halal. Kaya Pak Heru nake kepatok nek apa. Misalnya patok wit baru ndrano kepatok terus mati. Sakano itu ndak halal dagingnya. Nah, kudune apa dibeli meneh. Nah, makanya harus ada kehidupan masih urip. Harus ada penyembelihan. Wala yaduru lan ora bahaya apa khotohu. Salah sasaran, salah fidoni ing dalam penyono. Awil isobatu utawa tepat sasaran. Wala yaduru al khota'u fi dhoni awil isobah, dan juga tidak menjadi masalah akan salahnya prasangka atau benar. Wah, iki aku niat berburu ayam malas kae, ternyata kena liyane. Salah sasaran sing tak arah niku sing tak alang titik A sing kena titik B, ndak jadi masalah. Walau arsala mongko lamun ngeculake sapa wong ma ing perkara dukira kang wis ditutur apa ma dukir ku berarti napa jarihah au nahwisami ma ing hewan pemburu utawa alat tajam. Dukira kang wis tutur apa ma lisaidin karana berburu donan hale nyono ana sak temne said iku hajarun watu au hayawanun to hewan ghairu makulin kang ora halal dimakan au arsala utawa ngeculake sapa wong ila jamaatin maring kumpulan minal dibai nyatane saking pira-pira kijang fa asoba mongko ngenani apa madukir jarikah utawa hewan pemburu utawa panah dimo fa asoba minal dibai fa asoba niku makane wahidan ing kewan siji minha saking jamaah minal dibai au qasada utawa nyengaja sapa wong wahidan ing kewan siji saking kumpulane kidang mang fasoba mongko kena apa madukir ghairuha ing sakliyane wahidah mintil kala jamaah saking mengkono kumpulane kidang halal mongko halal apa almasidu hewan sing diburu fi jami'i dzalika ing dalam sekabehane mengkono lau arsana madukira
lisihati Gusti karena benere berniate wong, yaitu niat berburu. Wala tibaro lan ora ana pemilah-milah atau penganggepan itu mawjud bil khotohi kelawan salah sasaran al madkuri kan wis disebut ngono mau. Tibala yang turu al khotohu ila doni awil isobah. Baik sasaranmu itu tepat atau tidak jadi masalah. Misalnya piye lau arsala madukir liswai dan dona anau hajarut atau hayawanu ghairu ma'kul. Kalau kamu melepaskan hewan pemburu atau panah atau tombak arit bendu kok balangno karena untuk berburu, namun kamu juga menyangka tidak yakin akan hasil buruanmu. Kowe cek was-was, waduh sing tak balang mau, sing tak marah mau, engko ndek-ndek watu jebule. Engko ndek-ndek kewan sing ora halal dimangan. Au arsala ila jama'atin minadibar. Utawa niku ana segerombolan kidang. Ana kidang 10. Terus kok balang, kok panah anggar melepaskan panah, anggar balang arit, faso bawahidan minha. Terus kena salah sini kewan kidang sing 10 mau. Al qasoda wahidan faso baghairha min tilkal jamaah. Atau kamu mengincar salah satu kidang yang berkelompok tadi, kemudian malah kena liyane. Kowe ngincer kidang A, sing kena malah kidang B. Hala al-masidu fi jami dzalik sihati kosti. Maka hasil buruan dalam semua kasus tadi sah halal dimakan. Wala tibara bil khata'il madkur. Soal salah sasaran seperti tadi semua itu tidak ada penganggapan sah. Walau arsana namun ngeculake sapa wong kalban ing asu ila swaidin maring hewan sing diburu, hewan buruan fa akhoda mongko nyekel apa asu swaidan ing hewan buruan to sing diburu akhara kang liya halal mongko haram apa sek. Itu gara-gara ana kaidah wala yaduru al khotau fi doni awi isobat. Nek kamu melepaskan anjing untuk memburu satu hewan, ya, memburu satu hewan, misalnya kowe ngelepas anjing tujuanmu memburu kidang, fa khada syaitan akhar halal, dalalah malah untuk ayam malas. Bagaimana hukumnya halal? Sementing kan wis ana tujuan berburu sih, gitu nih. Kamu melepaskannya anjing mau tujuan untuk berburu. Mula wingi durika nek ora diculake berburu dewi niku haram. Gitu nggih? Haram karena tidak ada unsur tujuan dari majikan berburu. Ujuk-ujuk ana anjing dia wis terlatih tapi dia ucul dewi golek-golek buruan dewi hasilnya haram. Makanya niku harus qaul napa? Qasdul sayd. Wa in adara namun ngaweh apa asu ila ghair jihad maring sakliyane arah-arah panggonan. Al mursali kang diculake apa asu ilaiha maring jihad. Fa inin tafa mongko lamun dadi sepi apa qasdu tujuan al madkuru kan disebut tujuan berburu doro mongko bahaya pak alqos intafal qasdul makur. Sekarang ngeten wa in adara ila ghairi jihad al mursal ilaiha. Kalau anjing yang dilepas tadi berpindah dari kawasan yang disengaja untuk menjadi kawasan buruannya, misalnya
ngelepas asu ning hutan Penggaron. Niate niku berburu ning hutan Penggaron sing pas kae. Nggon yo dalan gitu. Sekitarnya situlah. Sampeyan kan tidak ada niatan berburu di hutan Penggaron sing ana wit-wite cemara. Bae niate ning nggon sing ora cemara kan sombone ra kan itu. Ndak ada niatan berburu ning nggon sing ana wit-wite cemara. Nah, terus asu sing kok lepas ku malah tekan wis sing ana cemara kan wis waduh sane kok. Nah, sehingga nek kamu pendu niatmu untuk berburu sampai ke sana, niatmu hanya berburu di wit-wit sing padang nih kok. Cemara nih, fa in tafa'al qasdul madhkur. Terus asune malah tekan ke cemara, sedangkan kamu tidak ada niatan berburu sampai ke sana ke hutan sing ana cemorone, ndoro, maka hasil buruannya itu haram. Karena kamu wis tidak ada kos sesuai di sana gitu deh ya. Falau kana mongko lamun ana iku fiyadihi ing dalem tangane wong apa sikinun pisau. Fasakoto mongko nuli tiba apa sikin. Wang jaraha lan terluka disebab sikin apa swaidun hewan buruan wa mata lan mati apa swaid. Aukana tono sapa wong iku ket nasoba. Teman-teman masang sapa wong ming jalan ing arit fisabakati ing dalem jaring sing kanggo merangkap binatang buruan. Fatak saru mongko nuli tergincir to tumiba bi sebab arit apa saidun hewan buruan wa mata lan mati apa said. Auna sopa utawa masang sapa wong sikinan ing peso famata mongko nuli mati apa saidu hewan buruan bimururihi sebab lewate said alaiha ing atase peso. Awata astawa tumiba apa peso tiba apa peso ala hal kimakule ning atase tenggorakane hewan kang kalah dimangan. Fakata asu mongko nuli nugel apa sikit ing hal kumakul haruma mongko haram apa almasidu hewan sing diburu. Fi jami'i dzalika ing dalem sekabehane mengkono-mengkono lau kana fi yadi sikinun fasaqata wal jarabi saidu wa mata sateruse. Nur mata lau kana fi yadihi. Lintifai qasdi al asli fili karena ora anane tujuan pokok nglakoni buru utawa irsal. Asli irsal tujuan pokok ngeculake hewan buruan utawa alat pemburu mau. Nah, sekarang ngeten, lau kana fiyadihi sikinun. Nek kowe nggodhoki besok arit bendu. Kalau andai kata di tangan seorang itu ada peso, ada arit atau bendu. Fasakoto kemudian arit peso bendu mau terjatuh. Wajara bisa itu dua mata. Misalnya kowe menek wit ning Penggaron, ning gunung, ning alas menek wit, bendumu tiba ngenani kidang, ngono ya. Ngenani kidang terus mati kidangi. Al-kana qad nasoba min jalan fisabaka utawa kowe masang arit bendu ninggon jaring perangkap untuk masang hewan. Cara ini apa arane? Kan jaring sing ge masang kewan itu jaring-jaring perangkap. Nah, biasanya wong-wong nonton terus kok pasang kayak perang deh biasanya di kan jaring untuk perangkap gitu. Jadi tapi untuk berburu. Fatak saru biswa itu mata. Kemudian kidang mergo kena perangkap masuk perangkap mida arit bendu saka pasang terus tiba mati.
Kamu masang perangkap. Au nasoba sikinan fama ta'asa itu bimururi alaiha. Utawa kamu memasang peso bendo arit, kemudian peso bendo arit itu tadi dilewati oleh hewan berburuan sehingga dia mati. Midak atau kena gulune mati. Awaqan ala halqi makulin. Utawa peso arit bendomu iku mau nibani pas tenggorokane hewan sing halal dimangan. Nibani kidang, nibani pola ayam malas. Faqata azhu harma al-masidu fi jami'i dzalik. Kemudian tenggorokan itu mau putus. Jadi karena penyembelihan kan sudah memenuhi syarat. Nggih. Halkun diputus. Wis syarat. Tapi ini kan tidak ada unsur kesengajaan. Dan itu lagu buruan. Maka harwal masif. Semua hewan buruan atau kidang sing mati gara-gara ngono mau kabeh iku mau haram dikonsumsi karena lintifai kosti asli fili au asli irsa, karena tidak adanya tujuan untuk berburu atau melakukan perburuan atau melepaskan hewan buruan atau melepaskan alat-alat tajam seperti pisau. Dan ini sangat diperlukan ada unsur tujuan dari pemburu, gitu. Jika masang jebakan lawan boten sah. Walau harroka lamun ngobahake tenggerakake sapa wong asikina ing besok. Dabihan hale wong kang beleh. Wa hakat lan nggosokake. Wa hakat lan nggosokake apa asyatu wedhus halqa ing gerakane biar lan besok harumat mongko haram apa wedhus sakno li annal mauta karena sak temene mati ni wedhus iku kana ana apa mau iku bil harakateni sebab rong obahan bayang bayi mongko sayep yo apa ayat bato yen to dipelanggeri yen apa aib bata yen to ditayut bata yen to ditahan to ditangkep ditahan apa wedhus ben ra obah hali Allah ya taharaka supaya ora obah-obah apa mabuk atau wedhus mau. Dadi niki nek nyembelih lau harakas sikin dabihan nek jenengan nyembelih wedhus to pite ya kudu hati-hati. Kalau ada orang yang menyembelih wedhus atau pitik sapi, ini nyembelih hewan halal, dia menggerakkan peso bendunya, jeret, wahakas satu halqaha biha, kemudian wedhus sapi pitik karena ora digodhoki gulune, lan iki perlu digodhoki gulune, akhirnya dia pun menggosokkan lehernya, jeret. Kurimat maka wedhus pitik sing ngono mau haram ya, haram hasil penyembelihan. Jadi sampean mulo nek nyembelih wedhus pitik kan digodhoki to nggih. Karena kalau ndak sampean godhoki iki jedet gulu kok ngene terus gentenan wedhus sing gerak jedet. Nah, wis to. Nah niki haram mau disitu pamata haram di anam mauta karena bil harakatain. Karena apa? Kalau demikian yang terjadi berarti kematian wedhus tadi yang kamu sembelih itu dengan sebab dua gerakan. Sedangkan untuk penyembelihan nikah dengan satu gerakan. Jadi dihitung satu niku nek pancen kita yang menggerakkan dan alat penyembelihan tidak terpisah dari leher. Jadi mulai nek nyembelih ngejep, iki aja njus dicekuk ngene.
jeret cek andel jeret misalnya durung tugel to jeret nah tapi ini anteng ojo nanti iki melu obah ya sing disembelih kalau sing disembelih melu obah ngubahi gulu malah haram mula teori menyembelih fayambai ayat bato li alla yataharraka nek nyembelih kewan mau dibondo ya dibondo milih pas berbulu ben apa gak gerak-gerak nek gerak ya haram mboten mau gerak gulune walau arsana lamun ngeculake sapa wong jarihatan ing hewan pemburu aunah wasah min uta ing sepadane aunah wasah min uta ing sepadane anak panah lali swaidin ora krana buru balik tibari kuwati bari krana njajal kekuatane wong masang kan pamane fakarodo mongko nuli tumiba marang apa sambut swaidan ing hewan buruan fasoba mongko nuli ngenani apa sambut ing swaid haruma mongko haram apa swaid aidan halimari ringtifai kosti swaidi karena dadi sepine tujuan berburu. Sekarang lau arsala jariha aunah wasamin lali swaidin balik tibari kuati masalah. Andai kata kamu melepaskan hewan pemburu anjing misalnya atau melepaskan anak panah atau melepaskan barang arit bendu tapi lali swaidin tidak karena untuk berburu kue balangke arit bendu anjir balang kowe ora krana ngincar pitik ayam malas misalnya ora krana ngincar gedang wis mesti balangke jebret tidak ada unsur tujuan balang misalnya dan istibari kuati masalah kan tapi kamu hanya berlatih sejauh mana hasil pelemparan misalnya fakarodo toh mungkin kalau latihan titisisan toh wah kayak lompet tak titikin balang delala fakarodo saidan fasobau harumaida delala arit sing kok lemparke mau tiba malang kena napa kena bidang misalnya nah, malang berarti rapas lan ladepe faso baru menani terus mati nah, haruma itu maka hasilnya ya, bidang sing mati gara-gara lemparan panah bendumu sing gak krana ana tujuan berburu tadi haram karena lintifa ikos disaid di situ tidak ada unsur penyengajaan berburu. Al-khamisu te syarat berburu sing kelima iku ada muluhai bati ora anone ilange hewan falau jarahahu mongko lamun natoni sapa wong ing said birom yiklawan balang arit balang bendu dan seterusnya fahoba mongko luwi lunga apa said alhoba utawa lunga apa alkalbu asu wasaidu lan asu-asu pemburu wasaidu lan hewan sing diburu suma wajadahu mongko nuli nemu sapa wong ing said maitan halimati haruma mongko haram apa said wala asar lan ora ana pengaruh iku maujud liqanil kalbi maring anane asu iku mutadammihan wa apa sing dilati bidami kelawan napa jenenge
getahe asu. Naam ya harma. Syarat yang kelima ada ghaibah. Kewan sing kamu buru ada ghaibah, dan hewan sing kamu berburu itu tidak lepas jauh-jauh darimu. Orang masih terpantau, terpantau. Mula falau jarahahu birami fahoba. Kalau ada orang melukai hewan buruan dengan sebab dibarang arit, dibarang bendu, ono pite, ono kita kok berang jebret, tapi dia fahoba iso melayu jauh dari sehingga kamu tidak melihatnya, tidak bisa memantau. Misalnya, nah ngono kuwi terus kamu goleki, wah ning ndi mau kekebek. Suwe tekan adoh nggih ketemu jeblen wis mati. Nah, niku haram. Ketika sudah jauh darimu tidak terpantau lagi. Al-ghabar kalbu wasaidu summa wajah maitan aroma. Utamanya kamu yang berburu memakai hewan buruan, pemburu kayak tidak asu. Nah, asu sausé nyekel kidang misalnya. Summa wajah tahu terus asu digondol menjauh dari kamu pun kehilangan jejak, tidak bisa memantau dengan di asu mau. Terus akhirnya kok goleki ketemu. Nah, ketika ketemu kidang sing dicekel asu mau wis mati, harum, maka juga haram. Jadi intinya nek kowe mbalang utawa kowe berburu nganggo asu, isane hasil buruanmu iku halal, maka hasil buruannya itu tidak jauh-jauh darimu. Kamu tidak kehilangan jejak gitu ya. Lehmu ngeculke asu ning kene yo cek ning sekitar kene ora kok nemu ning endi ning misalnya sendang ning makam kan wis jauh tadi itu. Tokoe mbalang ning kene melayu keaduan tekan kono iku pun sudah jauh. Nah, berarti hukumnya haram, harus masih dalam pantauan, okay? Nah, dalam satu kawasan. In jarahahu lamun nakoni sapa wong ing swaib. Wa kana lan ono sapa swaib iku apa swaib iku muntahiyan tekan ila harakatil matbuhi maring gerake hewan sing disembelih sing kejet-kejet. Al asoba utawa ngenani apa barangan mau matahu enggon sembelihane swaib. Suma goba mengkonuli lunga apa swaib. Wa antara kahulan nemu sapa ing swaib maitan ing mati halal mongko halal apa swaib. Sawaon iku padha uga wajadahu nemu sapa wong ing swaib fil ma'i ing dalem banyu. Awujida utawa ditemu fi ing dalem swaib apa sahmu ghairihi anak panahe wong liya sing wong liyane wong sing berburu alias wong liya. Sekarang kalau ada kasus ngeten, in jarahahu, nek ana wong berhasil melukai hewan buruan, berhasil melukai kidang, wa kana muntahiyan ila harakatil matbu, sehingga kidang itu sampailah pada gerakan kejet-kejet, gerakan apa hewan dari disembelih itu klepek-klepek gitu. Nah, ngoten niku asoba matahu, atau dia melempar kidang dengan bendu delalah kena gorokan, tempat penyembelihan berarti gorokan gulu leher. Suma goba wa atarakahu mayitan. Kemudian kidang tadi lari, kidang sing berhasil dia lukai atau berhasil dia lempar dengan air kena dengan bendu kena gulune iku lari terus nemu wis mati,
maka halal. Jadi mau tapi kan wis kecil-kecil toh, begitu dibalang wis kecil. Biasanya pitik nanti tak wis kecil kadang-kadang iso melayu meneh kan ngoten iki. Aku wis kecil-kecil, bar kecil-kecil dari iso melayu awake ini kekebet goleki. Ketemu wis mati. Halal nek ngono. Sawaun wajadau filma awujdafi sangkhairi. Baik orang tersebut menemukan hasil buruannya di air ataupun tidak, atau bahkan ternyata ning kono ana arite bendone palemolio. Misalnya Pak balang tidak jebret balang saya bantare kecil-kecil. Bar kecil-kecil dari iso mlayu meneh. Kang sapai terus ning kejauhan lho kono tidak kayak gini. Mau kan mungkin gemrayu gigal, nggih. Nah, terus kang sapai sing gigal bendene Pak Harun. Terus kang sapai di balang nempel ning kono. Akhirnya tapi kang sapai ra nemu, sing nemu Pak Harun. Ini pun tetap halal gitu ya. Wa amma dzabhu anapun utawi penyembelihan hewan falahu mongko iku tetep kedue dzabhu arba'atu arkanin utawi ana 4 rukun. Nek kue nyembelih kewan maka ada 4 hal yang harus kamu perhatikan. Nek kue nyembelih wedhus, pitik, entok dan seterusnya, 4 hal ini harus kamu lakukan. 4 hal ini tidak boleh ditinggalkan demi kehalalan hasil penyembelihan. Al-awalu utai yang pertama iku ada bihu wong sing nyembelih. Perhatikan dulu orang yang nyembelih. Wong sing nyembelih perhatekno. Wa tadabi wong sing nyembelih iku kullu muslimin saben-saben wong Islam lanang wa muslimatin lan wong Islam wedok. Walau raqiqan senajan status sosial iku sebagai budak. Au wa fasikan lan wong sing ora genah kelakuane. Wa haidan lan wong sing haid wa junuban lan wong sing junub. Wa ahrasin lan wong sing bisu. Wa mukrahan lan wong sing dipaksa akrahahu kang maksahu ing mukrah sapa majusiun wong sing nyembah api. Sedangkan penyembelihan majusi kan tidak halal gitu kan. Wa kullu kitabiyin lan saben-saben wong ahli kitab lanang. Nasara wa kitabiyatin nasara yahdi lan wong ahli kitab itu. Nasara yahdi sing wedok. Tahilu kahalal apa munakahatuhu hubungan pernikahan kitabi lan kitabiah karo wong Islam. Pertama, untuk mencapai kehalalan hewan belian yang diperhatikan adalah zabi, pelaku penyembelihan. Jadi orang geruang halal nyembelih. Siapa yang halal penyembelihannya? Kudu muslimin wa muslimatin. Yaitu setiap orang muslim, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi wong wedok itu ya halal nyembelih. Itu rasa wedi-wedi. Walau rakan wa fasikon, bahkan wong muslim lanang wedok mau status sebagai budak atau wong sing kelakuane dipandang rangenah tetap halal dimenangno muslim. Ana wong kelakuane rangenah masyarakat wis ndendok wis enak ngembelih tetap halal. Cuma ya ini biasanya tetap dipercayano mari kiai, santri, ustaz atau lebih mantap. Karena nanti juga ada syarat-syaratnya. Waha itu wa junuban wa ahrasin. Atau perempuan muslimat tadi niku lagi haid. Tetap sah penyembelihannya. Utawa sampean pas junub nyembelih hewan, sah apa ndak? Sah. Atau ada orang bisu
Orang bisu kan tidak bisa muni bismillah. Tapi kan tidak harus muni bismillah, itu sunnah. Lah sah wa mukrohat akrohal majusi. Bahkan ketika sampean menyembelih gara-gara dipaksa, sampean tidak punya keinginan untuk nyembelih, tapi dipaksa karo wong majusi kok nyembelih. Hasil sembelihan sampean pun sah. Lho kok ini majusi ya, karena majusi itu penyembelihannya kan haram. Gitu kan? Majusi. Penyembelih haram kemudian memaksa jenengan untuk nyembelih, tapi jenengan iku muslim, maka sesembelihan pun halal. Wa kullu kitabiyyin wa kitabiyatin tahidu munakatuhu. Dan semua lelaki Nasoro Yahudi, semua perempuan Nasoro Yahudi yang halal hubungan pernikahan dengan orang muslim, boleh nikah dengan orang muslim, niku halal penyembelihannya. Nah, wong Yahudi Nasoro sing boleh bernikah dengan kita wong muslim, niku Yahudi Nasoro yang sebelum kelahiran Nabi penduduk negaranya sudah mengamalkan Nasoro dan Yahudi, sudah cekelan napa Injil karo Taurat dan masih yang asli orisinil. Dan ini cara sekarang hanya terdapat di Vatikan, kados nggih, Jerman, negara-negara kono ya. Dengan demikian Indonesia, bahkan Indonesia itu kan juga melarang hubungan perkawinan antar beda agama asli kan. Nah, karena kedatangan Yahudi Nasoro Kristen di Indonesia itu barusan, bahkan di Islam kan data setelah penjajahan tadi, ono Portugis barang itu tadi kan jauh-jauh. Maka secara aturan agama kita nikah dengan non muslim di Indonesia yang di Nasrani tidak boleh. Maka kita memakan penyembelihannya mereka itu tidak boleh. Paham deh? Paham ya? Wa inna ma halas ain pastinya halal apa dabaihul Yahudi, piro-piro penyembelihane wong Yahudi wan nasori lan piro-piro penyembelihane wong Nasori sing mergo halal untuk kita nikahi, pernikahan dengan kita umat Islam, karena latar belakangnya negarane napa sudah memeluk Yahudi Nasrani sebelum Kanjeng Nabi lahir. Liqouli ta'ala karena dawe Allah ana ing surah Al-Maidah ayat 5. Wa ta'amul ladina utul kitaba khidul lakum. Wa ta'amul ladina utawi tegese utawi sembelihane wong-wong utukan diparingi sapa ladina al-kitaba ing kitab. Injil lan Taurat iku khilun halal lakum kanggo sirahe umat Islam. Hasil penyembelihan Yahudi Nasoro yang masih orisinil, yang mereka sejak leluhurnya sudah memeluk Yahudi Nasoro sebelum kelahiran Nabi, khilun lakum, halal hasil penyembelihan mereka untuk kanggo umat Islam. Wala asrolan ora ana pengaruh iku maksud liriki kedua budak atau hamba saya fidhabi ing dalem masalah wong sing nyembelih. Dadi mbah iku budak mbah ora, dalam urusan menyembelih tidak ada pengaruh sama sekali. Maknanya tetap halal. Orang kecil, oh itu sebenarnya budak haram ndak. Fayahilu moko halal apa zakatu amatin, penyembelihan budak wedok kita biatin kan beragama Nasoro utawa Yahudi yang sejak zaman dahulu kala orisinil. Wa in haruma senajan haram apa munakahaduha nikahi amat. Li'an amatu kitabiah li'an nariko kerasa temne budak ikuman menyegah mina nikahi sanging pernikahan
dunadzabi dudu penyembelihan. Jadi la asaro diriki fidabih, di dalam masalah menyembelih niku tidak ada pengaruh untuk halal dan haramnya hasil penyembelihan. Fayahilu zakatu ammati kitabiyah. Oleh sebab itu nek ana budak amat sing beragama Nasara atau Yahudi kok nyembelih pitik misalnya tetap halal. Wa in haruma munakahatuha, meskipun kita wong Islam niku diharamkan untuk menikah dengan amat budak perempuan Yahudi Nasara. Budak ya, nek Yahudi Nasara ini boleh sepanjang seperti yang saya terangkan tadi, orang Indonesia. Karena apa? Li'anna riqaman minanikah dunadzabi. Karena kalau urusan perbudakan itu hanya menjadi penghalang pernikahan, hanya orang ngesahke nikah tok, tidak sampai menjadi penghalang penyembelihan. Jadi nikah rasa ning nyembelih sah. Wala tahillu lan ora halal apa zakatu majusiyin, penyembelihane wong sing beragama Majusi. Majusi niku penyembah napa? Api nggih. Api, bintang, napa-napa niku. Wala wasaniyin lan ora sah apa penyembelihan, ora halal apa penyembelihane wong sing nyembah berhala. Wa nahwihi lan sepadane Majusi wala wasaniyin mimman nyatane saing wong lan kita bahkan ora duweni kitab suci ku maujud atau diman. Kitab suci maknanya kitab samawi. Kitab suci kan ono sing kitab samawi, kitab ardi. Ono kitab yang diturunkan dari langit. Ono sing ora. Kitab yang diturunkan dari langit nggih sing pokok ono papat Quran, Taurat, Zabur, Injil. Gitu. Sing ora ya kaya kitab-kitabe wong Majusi, wong Wasani, Hindu Buddha barang itu nggih. Jadi la tahilu zakatu majusiyin wala wasaniyin wa nawihimah mimman lan kitaballah. Tidak halal hasil penyembelihannya orang Majusi, orang yang menyembah api, orang yang menyembah berhala dan lain-lain. Orang yang menyembah patung, orang yang tidak beragama komunis, memang la kitaballah, yakni wong yang tidak punya cekelan kitab suci yang diturunkan dari langit. Jadi, kita memakan hasil sembelihannya wong komunis, kita memakan hasil sembelihannya wong Buddha, Hindu dan seterusnya, itu tidak boleh. Bahkan Nasara Yahudi yang ada di Indonesia tidak boleh. Wala zakatu kitabin lan ora halal apa penyembelihane wong Nasara Yahudi. Tahrumu kang haram apa munakahatuhu, hubungan pernikahan Yahudi Nasrani di fakti syartil munakati karena orangane syaratir pernikahan anati kang bakal teko. Dan tidak halal mengkonsumsi penyembelihannya Nasara Yahudi yang haram untuk punya hubungan nikah dengan mereka, karena tidak adanya syarat-syarat nikah dengan mereka. Siapa? Jadi Nasara Yahudi penyembelih nikahin iki kan ana sing boleh dinikah, ana sing ora. Kan ngoten ya. Sing boleh dinikah yaitu yang leluhur-leluhur mereka niku sudah memeluk Nasara Yahudi sebelum Nabi lahir. Sing haram dinikah yaitu Nasara Yahudi yang memeluk Nasara Yahudi setelah Kanjeng Nabi lahir ke Indonesia. Nah, ini pengaruh mengekor pada penyembelihane ini mengekor pada pernikahannya. Paham ya? Nek nikahane halal, napa penyembelihan halal? Nek nikahane haram, penyembelihane haram. Wa aulan nasi utaine utama-utamane manungsa bidakhi kang lakoni penyembelihan iku ar-rajulu wong lanang an-aqilu kang berakal al-muslimu kang Islam.
Sumal mar'atu mongko nuli wong wedok al-aqilatu kang berakal al-muslimatu kang Islam. Summa sobiyu mongko nuli cah cilik al-muslimu kang Islam al-mumayyizu kang wis pinter iso bedakake perkara. Sumal kitabiyu mongko nuli nasara Yahudi. Sumal majnunu mongko nuli wong edan. Barang wong edan iki halam iki lho ya. Wasakronu lan wong kang mabuk wasobi lan cacilik wairun mayis kang durung tamyiz walakin ma'al karha tapi sartane merkro fisara sati ing dalam penyembelihane wong telu al akhirati kang akhir. Sing akhir berarti wong majnun sakron sobi wairun mumayyiz. Khaufan krana wedi min udubihim saking ngalai salah satil akhirat anil madbahi saking gon penyembelihan. Wa awan nasi bidhabi arrajul al-aqil muslim. Bener nek wong sementing Islam utawa kitabi niku halal nyembelih. Tapi yo ana endi sing luwih utama kan ngoten to nggih, ana endi sing luwih utama. Sampeyan misale bener sampeyan niku arep rabi cah iku entuk kabeh sementing Islam. Tapi kan ya ono sing utama ada pilihan, ngono ya. Ada pilihan. Nah, niki pilihan yang paling utama untuk hal menyembelih niku yaiku wong lanang, wong sing akal muslim. Berarti sampeyan niku bagian-bagian daripada aulan nas bid'ah. Wong sing napa mempunyai nilai lebih untuk diprioritaskan guna menyembelih. Lah nek wong lanang kok gak ono sumal mar'atul aqilah al muslimah ya wis wong wedok tapi ya sing akale normal terus sing Islam. Wong wedok wae kok gak ono sumal sobiul muslimul mayyiz ya wis cah cilik tapi Islam terus tamyiz. Lah nek muslim cilik tamyiz wae kok gak ono ya wis sumal kitabi nasara Yahudi tapi sing jelas boleh nikah dengan mereka tadi. Nek orang untuk nikah kan haram gitu nih. Lah nek wong kita mikano sumal majnun wasakron wasobi khairul majis. Dan wong edan, wong mabuk, sobi sebelum tamyiz. Jadi nek ana wong edan nyembelih ya haram. Ana wong mabuk nyembelih ya haram. Cah cilik imi setahun umure kok nyembelih ya haram. Sing penting apa? Nah niku nyembelih sesuai sasaran. Lakin ma'al karha fi sarasatin akhirah. Akan tetapi penyembelihan yang dilakukan oleh orang gila, orang mabuk dan anak kecil yang belum tamyiz itu makruh hukumnya khaufan min udurihim anil madbah, karena ada kekhawatiran mereka menyembelih tidak pada tempatnya. Sedangkan kalau nyembelih tidak pada tempatnya niku napa haram gitu. Karena ada kekhawatiran tersebut maka wong edan kok penyembelih sah tapi makruh. Wong mabuk kok penyembelih sah tapi makruh. Nek wong cah sobi rumah kok penyembelih sah tapi makruh. Nah, cuman sahnya halalnya nanti setelah penyembelihan diperiksa. Oh niki sesuai dengan sasaran ndak. Nah, karena kekhawatiran itu akhirnya makruh penyembelihan mereka. Wa tukrahu lan dimakruhake apa zakatun akma penyembelihane wong sing buta. Lidzalika krana arae mengkono khaufan min udurihim anil madbah aidan halimali. Begitu pula nek ana wong buta kok penyembelih niku juga makruh karena apa? Ada kemungkinan juga sing disembelih orang tenggorokane ngono ya. Orang tenggorokane ada kemungkinan ke situ. Lah kok nek bener-bener gak tenggorokane ya malah haram. Asani pun mungkin manfaat para Al-Fatihah. Insyaallah ya bismillah. Ya kana abudu wa ya kana nasta'in dengan surah al-mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.